Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah sedaya jamaah Masjid An-Nur sakniki sampun poso hari ke enten sing 20 nggih, enten sing 21 nggih. 19, enten sing 20, enten sing 19. Alhamdulillah tasik pinaringan sehat, tasik pinaringan kuat kanthi iman Islam saged nindakaken sedaya ibadah ten kene wulan Ramadan. Mugi sedaya ibadah kita katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedaya jamaah ingkang kawula hormati, paling boten akhir-akhir Ramadan ngenten iki nggih pun berlalu separuh luwe nggih. Nek beberapa dawuh ulama niku an-nisfu min Ramadan qad dhahab wal baqi ahla minad dhahab. Separuh Ramadan sudah berlalu dan separuh yang sisanya lebih manis, lebih berharga daripada emas. Jangan sampai yang sisa dari Ramadan ini kita ngantos kilangan. Mula paling boten enten 3 hal yang perlu diperhatikan ten kene akhir-akhir Ramadan iki. Sing pertama nggih niku meningkatkan ibadah nggih. Cara sepit ngono rada dibanterno. Lebih semangat malih tinimbang sing awal-awal Ramadan. Nek awale Ramadan dik wingi kenceng, nggih sakniki luwih kenceng malih. Ngoten. Salah satune nggih niku iktikaf. Karena Rasulullah SAW ya'takifu fil ashril awakhir. 10 malam yang atau 10 hari nggih yang terakhir niku kangge Rasulullah didamel kali iktikaf. Bahkan ten kene hadis lintune niku ditambahi fil ashril awasit. Bahkan Kanjeng Nabi iktikaf niku mboten ket mulai 10 hari terakhir, tapi 10 hari yang tengah ugi Nabi pun iktikaf. Dadi totalir 20 dinuan Nabi nglampahi iktikaf. Nek kita nglampahi iktikaf koyo Kanjeng Nabi sing full yo dalu ketemu dalu utawa injing ketemu injing rada angel koyokane nggih. Kita kathah kerepotan, kathah tanggung jawab macam-macam. Nah, nek derek mazhab Imam Syafi'i, iktikaf tidak harus sehari utuh atau semalam suntuk mboten. Sak minimale iktikaf niku koyok wong tumak nina. Nah, koyok wong sak wacoan tasbih niku pun diwastani iktikaf. Sing penting diniati. Dadi tindak ten masjid nggih. Melebet masjid donga Allahumma ftahli pripun? Allahumma ftahli abwaba rahmati. Bahkan lek donga sing rada dawa iku a'udzubillahil azim biwajhil karim sultanil qadim minasyaitonir rajim. Bismillah alhamdulillah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfirli waftahli abwaaba rahmatik. Nek njaluk donga dawa. Intine nggih Allahumma iftahli. Lajeng ten lebete masjid langsung niat iktikaf. Nawaitul iktikafa sunnatan lillahi ta'ala. Utawa diniati wajib, malah jos niku. Allahumma inni nadartu an atakifa fi hadzal masjid hatta tukhrijani min. Ya Allah niat nazar iktikaf ten masjid niki ngantos mangke medal. Mbuh isoke pirang menit ten kene masjid niki napa iso 5 menit tok napa syukur-syukur iso setengah jam wis pokoke sak cukupe. Nah niku malah tambah sae. Mergi lek diniati iktikaf sunnah napa malih ten kene wulan Ramadan niku ngibadah sunnah ganjarane dadi ibadah wajib. Ibadah wajib tikele 7 dosa. Ibadah wajib tikele 7 dosa ten kene setunggal riwayat. Niku pertama nggih. Ningkataken ngibadahi napa maca Qur'ane, napa zikire, napa iktikafe monggo lah.
Tur iktikaf niku kan mboten angel niku. Mboten kudu jenengan salat full maca Quran full mboten. Jenengan mlebet terus niat iktikaf lungguh-lungguh tok wis oleh ganjaran iktikaf. Ora kudu maca Quran, kudu wiritan terus mboten. Nek pengin ya monggo salat sunah, mari ya mandeg, mari tahiyatul masjid ya mandeg. Kok kesel maca Quran dulu. Mari kesel leren maca tasbih ngono-ngono ae. Ora usah sing full mboten usah. Mboten kiat gitu, dereng tingkatane. Niku sing pertama, itikaf. Nomor kali sing akhir Ramadan sing perlu diperhatosaken niki biasane kata sing ribet masalah zakat. Nggih, masalah zakat. Utamine zakat fitrah. Sakjane kula suwun zakat fitrah mboten terlalu bingung-bingung lah. Wong yo mek sakmono ae lho. Mboten usah sing kok ben taun ngribetno zakat fitrah. Niki yo napa niki? Niki ngangge yatra napa ngangge beras niki? Niki diparikno langsung napa titipno amil was. Intine pokoke nek zakat fitrah mayoritas ulama niku yo makanan pokok mentah niku beras. Lek jenengan derek Hanafiyah angsal gawe kimah utawa rego. Tapi regane ra oleh acuan beras. Acuane paling minimal niku setengah sok saking bur utawa khintoh gandum. Nek dek wingi napa niku ngedalaken edaran niku saking Basnas niku setengah soke Hanafiyah niku kan 1,9 kilo. Mergo sak soke niku 3,8. Berarti lah 1,9 wis jangkepno 2 kilo ae lah. 2 kilo gandum. 2 kilo gandum nek didamel rata-rata sak kilo iku sekitar 20 utawa 30. Berarti nek nderek rego ya paling boten nggih 50 utawa 60. Sak zakat fitrah. Niku nek nderek Hanafiyah, tapi nek nderek mayoritas ulama ya wis beras niku 2,8 apa jangkepno 3 kilo ngono wis pun sae. Umpama nek dititip napa ngangge dhuwit ya titip nanggone panitia kengken numbasno. Iku nek panitia kersa. Nek panitia mboten kersa ya jenengan sing tumbas piyambak ngono. Terus maringnoe ya fakir miskin ngoten nggih sing jenengan sing cedhak-cedhak lah ora usah ado-ado. Khususe sing cedhak niki ngapunten sederek nggih. Sederek sing mboten wajib dinafkahi kaya kakak utawa adik. Nggih. Mbak Yu, Mas, adik niki angsal jenengan paringi zakat fitrah wong mboten jadi tanggungan jenengan. Sing mboten angsal nang wong tuwa gak oleh. Nang anak mboten angsal, nang bojo gak oleh. Mergo niku kan napa dadi tanggungan, wajib nafkah. Tapi nek ten ngene kakak, adik, paman nggih, pakde malah oleh ganjaran loro ya ganjaran zakat fitrah ya ganjaran silatur rahim, double-double malahan. Niku zakat fitrah. Binjing insyaallah pas wayahe ngaos buka bersama dinten Kamis insyaallah dibahas rada kathah. Termasuk zakat mal. Sing nomor 3 sing perlu diperhatosaken nek akhir-akhir Ramadan iki fidyah utawa utang poso. Utang poso baik utange jenengan piyambak utawa utange keluarga jenengan, nggih. Termasuk sing gadah tiyang sepah, tasik wonten bapak ibu iku jek sok poso apa ora. Nek sekirane jek kuat poso terus jek wingi posone kok jak jangkep oleh 20 dina terus sakit napa ya apa. Nah jenengan hitung pinten utange ngoten. Nek tasik kiat poso nggih bakda riyaya kengken nyaur poso mboten fidyah. Fidyah niku kanggene sing pancen mboten kuat saestu poso, mulai kawitan pun mboten kiat. Kaya yes wong pikun ngoten niku lho, tiyang sing sakit menaun utawa layur jabaruhu sing wis tidak bisa diharapkan kesembuhannya niku pancen teko kawitan fidyah. Tapi lek tasik saged poso ya nyaur poso mboten nyaur fidyah. Nek fidyahne dadi apa ya dadi sedekah ngono ae. Tapi wajib bayar poso. Nah niku diitung saestu termasuk ibu-ibu sing tasik
haid, sing tasik menstruasi utawa dik wingi hamil nyusoni mboten poso niku pira utang posone? Gak posoe alasane kenging napa? Napa mergo piyambake sing mboten kiyat, napa bayine, napa karo-karone niku kan benten. Nek sing nyusoni utawa hamil terus sing mboten kiyat niku piyambake utawa piyambake tur bayine loro karone gak kuat, namung wajib nyaur poso. Tapi lek sing mboten kiyat iku bayine tok, janine tok, maka kena dobel, yo nyaur poso yo mbayar fidyah. Nah niku diitung saestu. Nggih, dadi benjing mantun riyadin niku mboten leha-leha tapi jek duwe tanggungan ya apa carane nyaur poso. Ben mboten kelalen-kelalen sampai terus ketekan Ramadan malih. Mergo zakat fitrah nggih termasuk niku kan dadi penyuci kita, poso-poso kita sing jek reget-reget. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri tuhratan lis shaim milan lahwi warrafath. Dadi Kanjeng Nabi majibno zakat fitrah kangge kita, zakat fitri aja niki. Wis kadang ilat Jawa wis zakat fitri kangge kita niku gawe mensucikan wong poso. Mergo kadang kita poso iku jek ana regete, jek ana elek-eleke lah ngoten. Jek napa lesane jek kurang iso njaga tindak lampahi dereng saged napa maksimal njaga nilai niku disucikaken kalih zakat fitri. Ya kados kita nek salat yo. Kita nek salat kan jenengan ngaku mboten salate sempurna saestu. Enek sing wani ngaku salatku sempurna, mboten enten. Salat kita kan kadang enten mboten khusyuke, enten belayange, enten mboten fase macam-macam lah kekurangan-kekurangan ibadah kita niku. Lah lek salat cara nambeline, cara menyempurnakane kalih zikir, kalih wiritan ba'da salat. Napa maca Fatihah, napa maca surat napa maca ayat kursi, napa maca tasbih kan Kanjeng Nabi piulangi macam-macam wiritan ba'da salat niku. Napa karen donga. Mergi dawuh sampai napa para kiai niku dawuh man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun. Nek matur sapa wonge gak duwe wiritan ba'da salat ya dheke kaya kirdun. Kirdun niku napa ya sing penekan niku lho Pak. Sing panganane gedang. Niku kirdun niku. Niku para kiai sampai nek matur ngono nang para santri. Nek bar salat wiritan sak saged-sagede, saged istighfar nggih istighfar, saged tasbih nggih tasbih, saged ayat kursi nggih ayat kursi, saged maca Quran ya maca Quran. Wis pokoke bar salat enten wiritane. Ben kangge napa? Salah setunggale kangge nyempurnakno salat-salat kita sing tasik kathah kirange. Kathah kirange mungkin boten khusyuke, kathah belayange nggih. Mungkin rukun-rukune utawa sunah-sunah kita nggih dereng sempurna, dereng maksimal. Nah niku kita tambeli kalih wiritan. Nggih mugi-mugi sedaya ibadah kita ditampi dening Allah Subhanahu wa taala lan sedaya dosa-dosa kita di ngapura dening Allah, derajat kita diangkat kalih Allah, benjing pecah kanthi husnul khotimah. Ngapunten kakatha subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten kakatha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.